Hei, Madaka, Teguh Pindang, Tanggal, Dar, tinggal ya. Eh, nih, mana? Mikir. Yo, aku pindang ya, apa ke tongkol ya. Nang itu aduh keluwen ada Aserehe. Bentar. Bentar. Gak nampi saya deh. Tanggal ya. Bukan enggak ya, bareng toko nih, bareng belanja. Enggak baik, enggak. Sip. Menang masih ganteng, ngepong kok. Oke, bareng belanja. Bu Tumbas Tongkol nama pindang nama kucing biasanya Bu. Yeah. Kunai kasam mudun. Bensin entek Mbak. Oh. Staterane angin. Kurang Mbak 6. Opas. Niki atrone, Bu. Sip.
So, 20. Erang pole sama cek kali gimana? Cun-cun. Saya mangan ayo. Ber, gila. Ya. Mulai ya. Sentok. Ter, benter. Ayo mulai ya. Neng nggak sah ngada kelompok ae di Kongo. Kelompok ae di Kongo nggak sah ngada. Ar, nggak boleh. Lah pokon kali ta. Wala ni kronjal. Pada. Tayo. Ya, telepon ya. Penyampe oma Alhamdulillah. Ya nyampe ya. Ada senengnya. Amudun. Mudun ya apa nama mudun? Mudun. Ya. Ayo mangan ya. Ya. Ayo ni. Ayo apa? Mudan. Ini geliput aja, ada yang geliput aja luwe ya. Jol, panjol. Nanti panjol. Hah? Ayo. Jol. Nanti. Jolermu. Panjol. Ayah melepuh sik. Ayah melepuh sik. Oh ya. Ayo.
Kan di panjol iki, wae mangan kok koyor iki. Iki njaluk didolang iki lho, tak kelemang apa mangan dhewe langsung wae. Ada suwir-suwir nang ngene iki lho. Ya selur ya, sakmene ya video dinake. Tuku pindang, tuku tongkol karo penter. Marah ya saiki laya-laya karo mari mangan. Sisane iki. Mbok iki ndolek dolore iki, nanti iki. Tar. Selesai. Selesai awak yang mari mangan ya. Aktivitas mari mangan.